sugih ra kekurangan. Aku iki wong cilik sing ora keduman. Opo sliramu ya kersa lakoni urip rekoso karo aku wong lanang sing durung kerja. Saben dina mendem kahanan mikir nasibku. Yen sliramu setya senajan nganti prawan tuwa, entenono aku panji klandhong yen wis kerja. Bantalku mengebantal tangan neng emper toko Simpang 5 Semarang. Bebasan wis ora nyiso, ketikku wis ora ono, wis garing dipangan nyamuk kutha. Saben dina mendem kahanan mikir nasib.